balik didungano sing di omah dongamu piye? Mugi-mugi Bapak sinten iki lho? Bapak Eka. Bapak Eka. Mugi-mugi rezekine tansah milik kok banyu ya Pak nggih. Amin. Kaya seger waras keluarga. Amin. Mugi tansah cumedak lan cumaket marang wahyu cempakaning Gusti. Amin. Lho. Alah. Sopo iki entar? Lho ketoprak ora ketoprak iki. Sapa? Kok takok sapa? Hah? Piro? Aku ya ora ora. Apa pangling lawan aku to paman sampean? Sampeyan ra sing aku nunut. Ketoprak kan nunut. Mangkat tunuk. Ulek Tunuk. Sembarang kok nunut. Betah sing nunut. Lah nggih. Luwih becik sampean sumingkir aku butuh pirunggan lan Lho, mboten ateges sumingkir kok teng wingking napa lah. Sumingkir iki kula singkir apa ndi? sing tegese sumingkir ngrampunge galian sing durung. Ndak ngoten ngoten Sumingkir. Sumingkir. Ngono aku tak Paman, engko cepaki yo yen aku butuh apa wae. Ning wong butuh ngomong sawiji. apa? Pacar aku. Mangga. Monggo urine sayembara sapa kang bisa nyuwake sekar budak ing sono. Pipiro sing kok sentani. Nanging sadurunge aku lan kowe jejebulan mapat ing Taman Sari saben keringgan. Sajak kowe nglelewo karo aku. Artenono ya sabara. Cekane sing tak karepki nyuwanki sekar muda kencana kuwi dudu kowe. Mong kejaba katresnanku. Tur meneh lho sabara. Sekar kuning. Lho kowe kuwi lho. Lho, ning papan kene wis ora tak anggap ya to. Kowe ning kene tak anggap wong barang. Monggo tak juputke dhuwit. Jupun dhuwit dhewe ning Pane Arto bar kuwi ndang mulya. Cukup. Sekar kuning. Yo pangucapmu kuwi. Sing ndadekake kagol jroning ati. Rumangsam aku dedapan kelawan kowe iki kekarepanku dudu. Aku mergo kapecuk ing kewuh lan meneh aku wis duweni bojo. Sekar kuning. Dimen ngerti. Sabara. Iya. Lho kowe dhewe bojo kok gelem dijodohke kelawan aku. Yen kaya ngono ki ora ora duwe tanggung jawab. Keliru. Sabara. Mergo aku ketendhisen panuwasa. Mangarti yo Sekar kuning. Aja gegeten rumangsa. Dupeh aku durung bisa cedak lawanku. Wong desa. Bojoku iki. Bojoku. Apa? Senajan ka wong desa. Apa bojomu? Raimu lho. Pasuryanmu yo raimu. Luwih apik tungkae bojoku. Lho. Sabara. Rumangsa pikir jroning atiku. Aku dina dening lawan Joko Sambara. Mongko katresnan urane mung Kang Mas Carang Waspa. Yen kaya ngono, aku bakal goleki Kang Mas Carang Waspa. Duh jagat wasisane batok. Duh kira panangga sing tak kasake iki mang ora cukup karo lelabuhan. Kamangka wis ora kurang-kurang anggonku budidaya. Kabeh aku bisa sesandingan karo wong wedok sing tak tresnani. Jadi sekarang yo kene ngopo sliramu tega lawan pungkak kencang. Rumangsa wis pinggit ati. Wis butuh pamit. Tinimbang aku ora sesandingan karo sliramu.
urip kanthi cara nglalu. Mati sing kaya mangkono kuwi ora dipekaperake dening Gusti Kang Gilarja. Perkarane apa, Dieng? Kang Mas Wasujugonata. Heeh. Kumangsa wis pindhet ati kula Kang Mas. Ah mesti nek ana perkara. Kula menika sampun boten saged sesandingan kalian pawongan ingkang banget kula tresnani. Yen menika Yayi Sekar Kemuning. Jalaran ing wekdal sak menika Yayi Sekar Kemuning sampun gadhahi garwa. Di bojo. Sapa bojo? Tiyang saking Karang Pradesan. Bocah saka desa. Kowe ya percaya. Monggo wis dadi pepunton antaraning Jenggala lan Kediri. Kuwi kudu bebesanan. Lah mantene iki sliramu karo Sekar Kuning. Lah kok malah kowe arep ngayu tuwuh. Wis ngene bae aku tak takon sepisan meneh. Apa kowe isih tresna karo Sekar Kuning? Sineksenan jagat bumi lan isine Kang Mas. Kula tresna dhateng Yayi Sekar Kemuning. Tenan. Nek ngono kowe manut marang pun Kakang. Wis mengko bakal kasembadan kowe urip bebarengan meneh karo Sekar Kuning. Lajeng kanthi margi kados pundi kula saged sesandingan kalian Yayi Sekar. Perkarane ora usah kowe waslan sumelan, ya. Tutwuri marang pun Kakang. Ayo melu karo aku. Bojomu saiki wis mentala ninggahno karo kowe. Entuk kamukten saiki bojomu dhaup karo Sekar Kemuning. Lah pripun to sampean, Pak? Oh, wong lanang kok ora mung bojomu bloko. Aku ya lanang. Lho lanang terus pripun? Kowe ke cilik sing ngopeni aku, biyen tak dusi, tak dulang, saiki kowe kudu takoni. Hah? Boten apa? Lho, ya, Boten. Kuning-kuning kaya mati soal. Malah Mbak Sari. Kok nganti kowe ketemu Patih kudu sinipit. Lah niku Pak Lek kula. Lah kok kowe arep dirutuk peksa? Lah niku bojo kula pun gadah bojo malih ya wau kandhane. Bojomu sapa? Joko Samboro. Joko Samboro. Nggih. Wis duwe bojo meneh. Nggih. Sapa bojomu? Doro Ayu sinten kok kuning-kuning ngoten lho. Oh, putra saka Ngurawan. Nggih leres, nggih. Kowe kepengin ketemu bojomu Joko Samboro. Lah nggih wonten Tresno. Iki ana dalan. Alane pripun? Kowe iso ketemu karo Joko Samboro. Waton kowe gelem dadi bojone Pangeran Carangwasi. Lho, sing kuning niki. Iya lho. Lah pripun to malah? Lho iya. Lah kowe iso seneng bojomu apa? Tesih. Lah iya. Carane Saranane kowe kudu duwe bojo karo Carangwasi. tenanan nih. Ning mung wetoke. Entok-entok. Nggih, Pun kula manut jenengan. Ayo ngono. Nggih. Ayo melu karo aku. Aku
Prastawa kae kowe ninggake Jenggala. Bali-bali lah kok kowe nggawa mengkono kuwi sapa kuwi? Menika calon bojomu. Lho. Kang Mas. Lho kok mak bocor? Mun iki karo Kang Mas Mursi Dirganata. Lah kok kowe sowan Amerika calon bojo. Nggih, kula bojonipun. Bojo nggih. Jenengmu sapa Nok Cahayu? Kula Lambang Sari, Kanjeng. Lambang Sari. Nggih. Kae kadangku sing tak tresnani. Jare matur yen kowe calon bojo. Kowe ya tresno. Tresno. Lahir batin. Lahir batin, Kanjeng. Ora rumangsa dipaksa. Boten. Tenan. Nggih. Ono. Wah, bojo kemayangan panjenengan. Apa kae? Bojomu ndi? Kang Mas, kula ngupati Kang Mas Sarang Waspo wonten pundi? Ada baik. Kang Mas Sarang Waspo. Ora kan golek wong lanang liya kuwi duwe bojo. Kula mboten tresno kok Kang Mas. Ora ternyata kaya ngopo wis didakne ngaten to Kang Mas. Kula ngupati Kang Mas Sarang Waspo wonten pundi? Bojomu ora si Sambara. Kula mboten tresno. Ora cuk. Kang Mas Sarang Waspo wonten pundi Kang Mas? Loh, Kang Ulang-ulangan esok sih. Kurang ajar lho kowe. Ben kok cara mas-mas digandeng. Mas, Kang Mas Sarang Waspo. Bojo. Sambara. Ngapa kowe sumusul aku? Aku sepusu kowe. Jare ayu bojomu. Tak usah ya. Lah nyatane buktine kowe nusul kelawan aku. Nun sewu Kanjeng. Seneng karo lereng-lereng. Kanjeng jelajakan pun Gapi Agung. Belum madu sing bawangan iki nampi sarang Mas Putri. Tak kepene sih. Iso. Mula cukup Sambara. Kowe nek bojone kadangku. Nggih. Aku nungkatan kono ngapsila sembrono kowe golek iso. Nek kula mboten tresno lan sekabune. Sami, kula ora. Kabar sing kula tampi bojo kula Lambang Sari digawa panjenengan. Nek ngono kuwi bojone Lambang Sari. Nggih. Lah kok gelem didapke kelawan kadangku. Kula niku ora pe kalih padha kudu sinupit. Lha piye? Nek kula mboten purun nampi ganjaran, kula dilebokke kerangkeng dibandhok macan. Stop. Aku mau senotol. Waspo. Lambang Sari. Aja praktek kae. Ora ingkang kadang. Menika Iki ana provokatore. Angane kamu nyai bojoku. Jare mau matur calon bojo. Nggih, kawon Kang Mas. Kok kaya sing goleki jejaka jenenge Sambara. Ngaku jare bojomu ya. Nggih. Angane kandel lho kok dilawan. Iki batak kanji. Kepes suwi ben ora masak. Lah kok kowe wani mau kowe bojone. Ae Sambara. Lah nyuwun sewu, wonten sing dawuh. Sapa sing wonten ngomong? ngongkon. Niku lho, sing putih-putih. Ribut kan to. Samene Mas. dua kok malah Ya kok ngaten? goro-goro. Lagi kuning lungguh lho. Kang Mas. Sambara. Lungguh sepenak. Iki no bocah nom ngadile wong tuwa. Kang Mas Rusli curiga. Yayi Kameswar. Menika boten saged selak. Ingkang mura ketat sengaten panjenengan ndek umrih pun menapa. Panjen mboten kula selaki, ora tak selaki. Mergo aku ya ana sing perintah. Sinten sing perintah? Patih Kudonowati. Lho. Aman apa kowe? Ada sampeyan kula selaki. Sing perintah
ana sing perintah. Sinten? Sinten? Aku ngene. Cah ngono bisa iki. Iki to gambare. Iki to gambare lugo. Delik. Aku jare Cubriya ana rawuh pepundenku Kang Mas Curiganata iki mesti ana prahara. Ning sapa sing gawe prahara kudu bisa nyerep pripun iki. Nggih, ngeten. Kula niku ora kepanggih kalih Carangwas. Dulur tuwa kok malah Carangwas niku ajeng kendhat. Krana kepedutan tresna kalih Sekar Kuning. Jare Sekar Kuning niku mpun duwe bojo jenenge Joko Sambara. Nah kula ketemu kalih Lambang Sari niku kateben batinipun Rudha Peksa kalih Farel. Lho kok Farel? Farel niku jeneng desa bareng dadi patih jenenge Kudus. oh paman kudus Niku pane cilik Joko Sambara. Terus Lah niki diloroke. Nek mboten purun napa ganjaran ajeng dibadhok macan jebul Kudus ini wis seneng kali Lambang Sari piyambak. apa ngono le Kang Mas. kosek to Sabar Yai. sumber perkara kuwi dudu sapa senangi paman kudus Leres. lah saniki kok tanggung jawab mongko niki calon bojone Niku tenane mung etok-etok. pripun Jalaran kula takoni sing tresna kalih Sekar Kuning. etoke Iki mung etok-etok. lah niku Mas. Enak-enak. ngene medek Kang Mas rangkul. Enak-enak Yai, enak-enak. dadi kados ngaten niku Niku mau manas-manasi Joko Sambara. kowe kudu tanggung jawab kowe didawe ngono karo kamasmu kan Siti Broto Menika lah. lah kowe terus tenan ora karo si Lambang Sari Bapak pisan kula mboten gadhahi asma-asma dhateng Kanjeng. Kosek kowe mau tak jaluk dibalekke sing duwe entuk ora Angsal ke kowe sakono apa ora kula sakane ning takonono wis dihohi apa ora wis utuh ora Aku Kakang. iya Yo isin to Kakang. ayo jajal tak kabar Nggih. Apunten nggih. Kang Mas. percaya nek kuwi isih utuh ya iki mumpung palgawe wis diluku tuwa mergo ben ati janjen ana apa-apa juga aja ana sing bisa neteke dudu aku ngono kuwi ya kabeh lakon mung salah surup saya bali ya nek perkara karo kuwi ya urusane dhewe Kang Mas. Kula pripun? ayo takono gelem kok ora sing karo bojo Kang Mas sarang Waspo. Kula tasih suci lho Kang Mas. Kula tasih wutuh. Nek mboten percaya, sambel diduliti. Nek ra ngantuk iki tiliki. yen pancen kowe iki mau tenan wis suci. Aku njaluk Napa Kang Mas? coba aku ampun. ambungen Diambung. Kang Mas. Diambung. Ambung. Diambung. Iya. Mboten napa-napa. Lha iki kok padha disayang kabeh. Oh, ngeten, Mas. alhamdulillah Undrane perkara niku namung Sekar Kudak Kencana. kan to Panjenengan ingkang kirang tanggap sasmita ugi paman Lembu Mangarang. Jebul sing digawa Sambara niku palsu, sing asli kula beto. sakuman kita ning Gunung Wilis Nggih, nek ana teking jendolo sakon nek janji kudu bisa madang nggih kados ngaten. Sedaya kaluputan monggo dipun kubur ing bumining Pangapura. Dimen jenggala ngurawan lumeber wonten ing desa Kedung Bajin. Langkung ingkang kagungan kersa. Selamet sing nganggap ya selamet sing. Amin. Iki dibajutke meneh. Amin. Rahayu. rahayu